Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu, perkenalkan asma kula Fabsya Farah Zahra saking kelas 12 MIPA 6 absen 12. Ing kesempatan kali iki kula arep ngepresentasikno materi basa Jawi, yaiku bab cerita cekak utawa cerkak. Sing pertama yaiku unsur cerkak. Cerita cerkak yaiku karangan cekak kang awujud prosa. Lumrahe isine kurang saka 1000 tembung, kira-kira 3 nganti 10 kaca kang menehi kesan tunggal, kang dominan lan musatake prakara ing salah sawijining tokoh. Cerita cekak duweni loro unsur, yaiku unsur intrinsik utawa unsur ing jero lan unsur ekstrinsik utawa unsur ing jaba. Nah, ing unsur ekstrinsik kuwi ana sing pertama yaiku tema. Tema yaiku ide utawa gagasan baku kang dadi uderane prakara cerita. Keloro yaiku paraga. Paraga yaiku paraga kang bangun cerita utawa wong kang diceritakake. Paraga kapérang dadi 3, yaiku paraga protagonis, paraga antagonis lan paraga tritagonis. Sing ketelu yaiku watak. Watak yaiku tanda-tanda fisik lan tanda-tanda non-fisik kang diduweni paraga. Sing kepapat yaiku latar utawa setting. Setting utawa latar yaiku papan, swasana lan wektu dumadine cerita. Latar panggonan yaiku latar kang dadi papan panggonan nalika kedadean ana ing cerita. Latar wektu yaiku wektu nalika kedadean ana ing cerita. Latar kahanan utawa swasana yaiku kahanan lingkungan sosial nalika kedadean ana ing cerita. Sing kelima yaiku sudut pandang. Sudut pandang yaiku posisine pangripta ing cerita utawa carane pangripta nyeritakake isine cerita. Posisi pangripta ana loro, yaiku dadi wong kapisan utawa orang pertama. Pangripta dadi tokoh lan lakon ana ing cerita. Titikane ana tembung aku. Sing keloro yaiku dadi wong ketelu utawa orang ketiga. Pangripta dadi pengamat ana ing cerita. Titikane tokoh utamane, gunakake jenenge wong. Sing keenem, gaya basa. Basa sing digunakake pangripta ing sajroning cerita utawa cara khas kang dianggo pangripta kanggo medharake pikiran lan rasa atine. Mula gaya basa sing jagat kasustraan Jawa bisa awujud basa rinengga, pepindhan, bebas lan majas. Sing kepitu yaiku alur utawa plot. Alur yaiku urut-urutane kedadean ing cerita. Alur keperang dadi 3 kaya mangkene. Alur maju utawa progresif yaiku alur sing nyeritakake utawa gambarake kahanan saiki kanthi sateruse. Alur mundur utawa regresif yaiku alur sing gambarake kahanan saiki diterusake ngandharake kahanan sing kapungkur. Alur campuran. Sing kewolu yaiku amanat. Amanat yaiku pliweling utawa piwulan luhur kang kapundhut ing sajroning cerita kang arep diwenehake pangripta marang pamaca. Sing keloro yaiku unsur ekstrinsik utawa unsur ing jaba. Unsur ekstrinsik yaiku unsur kang bangun cerkak saka sajabane cerkak, kang mangaribawani utawa memengaruhi dianggite sawijining novel saka unsur ekstrinsike, antarane yaiku agama. Agama iku bisa mangaribawani kepriye isine pesan moral ing sajroning cerkak utawa sikap-sikape paraga cerkak nalika ngadepi prakara. Ekonomi. Babagan ekonomi iku ana gegayutane karo profesine panulis. Sosial, meloki lingkungan uripe panulise. Pendidikan. Pendidikan panulis bisa mangaribawani pamilihe tembung kang ngrakit cerkak. Budaya. Unsur budaya duweni pangaribawa sing gedhe tumrap panulisan cerkak.
babagan sing lumrahe dadi unsur paling gedhe ing sajroning cerkak. B. Titikane cerkak. Titikane cerkak kaya mangkene. Sing pertama, ceritane cerkak utawa ringkas. Bisa dijenengi cerkak yen dawane kurang lebih 500 utawa nganti 1000 tembung. Loro, duweni sipat rekaan utawa fiktif, ora bener-bener kedadean ing alam dunya. Telu, sipate naratif. Paragraf sing nyeritakno kedadean miturut urut-urutane wektu utawa kronologi. Sing kepapat yaiku umume ana gegayutan karo lelakone manungsa. Kelima yaiku duweni kesan tunggal. Sing keenem yaiku basane landhep utawa tajem, sugesti lan narik kawigaten. Basane cerkak iku to the point utawa ora bertele-tele. Duweni ciri basane sing bisa bayangno salah sawijining cerita. Unsur-unsur inti tertentu saka struktur dinamis yaiku ngemot babagan eksposisi, komplikasi utawa kedadean ing jero cerita sing ngenakalake konflik, aksi sing ningkat, krisis utawa wektu sing nemtokake kanggo paraga. Klimaks, titik minat dhuwur jero pengerten konflik lan titik cerita sing ngandhut aksi paling akeh utawa penting. Penyelesaian. Moral. C. Unsur basa ing teks cerkak. Unsur basa sajroning teks cerkak yaiku 1. Tembung enter, yaiku tembung kang tegese ora kaya makna salugune utawa kata kiasan. Tuladhane yaiku abang kupinge, artine nesu banget. Sing keloro yaiku tembung saroja, yaiku tembung loro kang padha utawa meh padha, tegese banjur digawe bebarengan. Tuladhane yaiku akal budi, ayem tentrem, lan lain-laine. Ketelu yaiku purwakanti, yaiku tetembungan kang padha swarane utawa kang padha aksarane. Ana purwakanti guru swara, purwakanti guru sastra, lan purwakanti guru basa utawa lumaksita. Guru swara yaiku tetembungan sing nunggal swara. Guru sastra yaiku tetembungan sing nunggal sastra utawa aksara. Guru basa yaiku tetembungan sing nunggal basa utawa tembung. Sing D yaiku pesan moral sajroning cerkak. Bab iki gumantung nyurasa lan ngrasakake isine cerita. E yaiku ngerakit cerkak. Nentukake apa kang arep didadekne cerita. Cerita kuwi dikembangake nganggo imajinasi lan ditambahi latar, lan aja lali gunakake basa rinengga supaya bisa dirasakake kaendahane. Cekap semanten saka kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.